Megep-gep sadurita Gus. Momongan kula Ndara Bratasena nggih. Ndara Bimasena Den. Dika kula sawang-sawang saka katebian. Kok katingalep ketunggalipun niku janjane menapa to Gus? Piyayi iki yen ganteng ora sugih pangandikan dasare jenggureng niku angadi bedake iki lagi susah apa lagi nesu apa lagi mikir sing abot apa beda karo nendang sing nendang niku titikane gampang anggere ulate suntut merengut niku mesti ngelah pancen ladak laguyane kanca mburi niku neka-neka nek benten kalian Ndara Werkudara monggo Gus kula aturi paring dawuh awit napa kula niki dapurane dadi pamong wong wani dadi pamong niku kudu isa ngomong mula dika bares kemawon yen lagi duka gek duka kalisipun yen lagi susah terus susah perkara napa umpamane getun gek sing digetuni niku bab napa kula aturi paring dawuh nggih Kakang Sekar kula Gus mesti Kakang Sekar keliman lakon kepukul rikala nggonku aksu kawruh kasapurna marang Bapa Durna nggih kula ngemutan Gus jeneng dika kajawan jegur Samudra Minangkabau gontek ing Nangkaprah dika wonten perang Samudra Minangkabau kelampan pinanggih kaliyan sang guru sejati inggih sang Marbutengrat inggih sang Mahardikengrat lah niku Gus lajeng jeneng dika Ndara Werkudara kuwi narah kawruh kasampurnan utawi kawruh sangkan parang leres napa boten nggih pancen dasar Warnata lha nggih lah lajeng kersanipun Ndara Werkudara niku kados pundi Gus Sumurupa kawruh kasampurnan kuwi Tumrap Werkudara gedhe banget paedahe awit sejati ning titahku ora ana kamulyan kang angungkul tataran sampurnaning urip lan sampurnaning pati mula sawise aku nampa kawruh kasampurnan aku banjur adhep dita ana ing arga Kilasa parang Begawan Bima Siji ing pangajak Wiswa Sagung para titah padha necep sarta minyak nikmate kawruh kasampurnan kuwi kang dadi pancangaku Kakang Sekar nggih niku bebudhen sing luhur Ndara wong duwe penemu utawa kawruh sing apik tur gedhe rupane banjur ditular-tularake liyake niku sae Gus niku sae iya nanging imane Werkudara sing duwe kewajiban liya kang uga enteng ya iku minangka satriyane praja bebeteni negara Ngamarta mula ora suwe nggonku padhet Brahmana banjur kundur ana ing praja Kakang Sekar niku to sing digetuni Ndara Werkudara niku perkawis niku to perkawis jenandika kudu ninggal kabrahmanan bali temraja bali dadi satriya malih niku to Gus iya pancen dasar Warnata yen Werkudara sing madhep dadi Begawan Bima Suci
jagane saya akeh umat kang ngrasuk kawruh kasampurnan. Awit pandhita kuwi gaweane pengulang lan welarake kawruh. Gek sak berita mel ora ngaten nggih Gus. Brahmana niku sanes panggautan. Pandhita niku sanes pakaryan. Sing jenenge Brahmana utawi pandhita niku kurang tataran kajiban. Mila boten enten lumute. Yen to satriya utawa kangula sing duwe jiwa kapandhitan niku entuk mawon, nggih. Boten salah yen wong tani, wong dagang, pejabat utawa pemimpin sing duwe jiwa kabrahmanan niku boten luput nanging saya patut namung tinurut. Niki iya nanging kepiye pun bisa mencarake wijining kawruh kasampurnan. Yen to dumadriku minangka kewajiban satriya, kewajiban prajurit, Gus. Menika wonten tetembungan satunggal sadelik-delik tegesipun anut dharmanipun piyambak-piyambak. Nuwun sewu Dinten. Sejatosipun ingkang winastan kawruh kasampurnan menika inggih namung padhang. Dene ingkang winadalan sanes kejawi daya sih ingkang suci. Mongko sing baku niku isinipun sanes wadhahipun. Pramila daya sing ingkang suci menika kedah kasarira ing budi lan pakarti, kedaling lati nadyan namung saklima, obahe nasta nadyan mung sakrembyak, lampahing suku nadyan mung sajagat, niku diarah-arah dimene ternak, niku sing baku Gus. Sing penting niku dudu kawruhe, ning cacakane, dudu ilmune, nanging penerapanane, dudu teorine, nanging prakteke, lan dudu janjine, ning buktine. Iki Den, dadi boten maras apa partene, apa kapitayane, apa agamane, apa sukune, apa pangkate. Sing penting budi lan pakati kudu nyawiji dadi lantarane daya sih ingkang suci. Lamun daya sih ingkang suci kala sampun saestu kasarira ing budi lan pakati ateges jengandika Ndara Bratasena niku menang dadi satriya ingkang gadhahi jiwa kabrahmanan. Mila ingkang sinebut satriya pinanggita Gus. Kagatri sang kapirangu Orinang ulkinap kegampe Dosang renaning pawono Padang petrawanan rasani ngatiku Dari semarkakan wis njlentrehake mungguh apa kang sinebut jiwane kasatriyan. Ingkang sinambi dening Brahmana utawa Brahmana ingkang nyangkul jiwane kasatriyan. Nggih. Niku kok dadi kewajibane Sang Narbadranaya minangka dadi pamomong para Pandhawa. Saniki nuwun sewu sampeyan Ndara Wakudara menika badhe tindak pundi Gus? Aku bakal nutuke laku supaya antuk padhang tumraping Wakudara dibene pangke katentreman tumraping jagat raya iki kakang Semar. Nggih. Niku sae mawon namung sampun ngantos kaladuk Gus awit jagat menika tasih betake satriya ingkang gadhahi jiwa luhur kados Ndara Werkudara. Nggih. Kula tansah pitak jaluk kanthi banget. Aku jaluk pangestu kakang Semar Badralaya. Aku bakal nanging
angin golek ati kang sejati nggih kula sing ngerti gake kali sampeyan Samariko dening prayitna semoga sekali pancana titiang nikah hayami
Sudarmo Gusti Prabanyong sumungsun kaswa Manira Sukahanto Ujwalanira Sumono Lakuko Chandra Kusuma Durung sawetara suwi Awi Bala Dewa
kakangku ono Jodi Pati kene asaku katun Baladewa kakangku jagat dua patok layakku bodoh jagat ini orang bodoh arah copratanipun kakang ono Jodi Pati orang malangan sami jopo mung baik awis sapa pangabekti Syadi wis dak ora liwat pangestunipun kakang Mandura dikebakakan ono Yayi Warakudara iya ndak kekendak punjit dadi jimat awit saka pangestune Baladewa kakangku muga dayan rono kelawan Warakudara sakedak turun ora liwat penakno nggo-nggo Baladewa kakangku iya ora kurang sawijapa piyambakipun kakang anggone Nabyantara ana ngarsane Yayi Warakudara durung sawetara suwe iki kaya nampa piswane Paman Pati Arya Sangkuni Paman Pati padha becik piswanmu ana pengarepane Warakudara Paman Arya kawula inggih Raden Araja pisanan kula boten manggi sakara-kara boten kantun namung salam taklim kula mugi kapura wonten ngarsa paduka Raden Warakudara nggih wis tampa tiba padha-padha penake nggon nggih kados boten kirang setunggal menapa anggen kula Ngabyantara wonten ngarsa paduka Raden Warakudara Baladewa kakangku sajak sumengko pangawa bojol janur gunung kadinaring Baladewa kakangku dina iki ramuh ana Jodi Pati mula dina iki andarno apa wigatine rikaluwan iki kaya-kaya Baladewa kakangku ora ono ing Jodi Pati loro papan opo ganti setiaku Baladewa kakangku kanca ingkang Puspita harep kasih sang mirana
jebul karene kelabu kawawan urang Jodipati iki kaya mangkin indah lan dipene malah keagungane ora mantra-mantra kasatriyan kepara satimbang kebyare kelawan keraton wah edan iya ojo banget-banget pun ngalembono wos-wose rawuh pun Jodipati iki mengko karep apa Baladewa kakangku Allah bah wong kok wis sore kok dicekak aos ae ya ngene ya pratanipun Kakang Mandura ana ing Jodipati iki mengko wigati kang sepisan kowe kalajane Syadi sang kukubat sumarambah para putra wayah iya antuk panestune Baladewa kakangku kahananku seger kewarasan aduh saka leluhur syukur bagi seketi jumurung yen kowe langkung lah terus garwamu Yaya Rimbini isih penak lho seta kok terus penak iki tegese kahanane piye iya seger kewarasan ora malangan sami Jawa larak ngono penak karmu ora karmu itu urusane Baladewa iya terus banjur kang kapindho banget kangen rasanipun Kakang Karna wis sawetara ora saged jago kelawan Syadi iya ndak tumpuk nanging wis dadi kecethakno butuhku rene iki apa-apa ora perlu ngeruncir rembut nganti kaya mau pambagi warjo sore mau kok piye-piye ra peteran bersalah ya lah ngene Pak Budur iya Braka Suta bares kures pratanipun Kakang Jodipati kene karana tinanisan dening kadangmu ing Astina Kyai Prabu Duryudana ingkang darunani rikawung barike Kyai Prabu Duryudana kepingin boyong Syadi marang Praja Astina ora ketang mung saged depelita iki ya awit napa negara Astina ing kalunggan iki miturut parapurane Kyai Prabu Duryudana negara Astina ketamat kagebluk mayangkara larang sandhak larang pangan akeh lara akeh pati esuk lara sore tumekane pati sore lara esuk tumekane pralaya utawa tumekane pati iki ya negara Astina muncatan yoni ketaman kagebluk mayangkara uruhara dawuru lawan kretu uruhara akeh banca ngalakan menika warna satemah akeh para kawula kang padha nandhang kacurakan bondo negara Sasatinawu kanggo paring santunan marang para kawula kang padha nandhang kasangsaran para mongkane padha anggesah panggesah ibadah disababake akeh tanem tuwuh kang kacareng ngomong Raja kaya tahan padring kuwi dene pagebluk kang aran dahulu kahane negara Astina tanpa ketuwuh prasasat muncatan yoni para nayaka punggawane praja luntur wibawani karana kesukrosan kanan satemah padha singlat merak marang pramatane praja kaprawiran kautaman kaluhuran kuwi wis mujudake barang langka anane mung tegel lan tegel aku entuk kowe butuh kuwi ya lah ingkang angka telu pagebluk ingkang angka telu kang aran Retu larane Bogawastara anjali akeh Retu kaya ta rampok begal kecu maling lan sak panunggalane lah iki ya iki kang dadi sukawane dalem Kyai Prabu Duryudana
Mongko Yayi. Mula kalumbaring kesanian Duryudana kang mangkara mau jalaran. Wis kaloka lamun to Yayi Werkudara wis sembada ngecep karo kasampurnan ya karo sangkan paraning dumadi. Nah. Mula kang sapa kuwi Yayi Duryudana kepengin ambaya nisiapi marang Astina kanthi pamrih. Negara Astina bisa kesarapan dayane karo kasampurnan ya karo sangkan paran kuwi mau Yayi. Raden leres menapa ingkang dados dawuhipun ngraka ing Mandura tami sinuwun Baladewa bilik negari Astina samangke ketaman pagebluk Mayangkara. Pramila kula sowan wonten ngarsa paduka menika boten wonten sanes ajari namung nyuwun sarana kanthi sarana jengandika Raden Werkudara katuran lenggah wonten negari Astina. Inggih kinten kula inggih kok namung kados cara mekaten anggenipun saged nentremaken negari Astina. Lah menika namung nuwun sewu. Ngastina menika sejatosipun kadahanipun kadang-kadang para Pandhawa. Lah niku inggih anak Prabu Duryudana menika nggih rumangsani menika namung nglenggahi ya. Pramila saking menika nggih menawi jengandika ndhahar dhateng ngaturipun ingkang paman kepatosan monggo daya-daya kula dherekaken sareng-sareng kaliyan ngraka Mandura wonten negari Astina nyirep pagebluk kala wau singger wong-wong ing griya mangung-mangung kung banduhan rimang Leno tanpa yen tanggulo sokin yen tantu sanggung sang buah utama lain tomutuhan Narendra Modo Angrapo bagus selain ulun berengan kos kawius pangan dikane Raden Arya Werkudara nanti dawuh sang mata Mandura Prabu Baladewa ing mangke kasalute krepis marang gawe sapa ingkang nyasening swasana cumbu ngarep Petra kantong bala minggah pendapi derajat hadya karyatan sabda kuwat Pemororeng wis wong jembrong ngomong pati karaning kasose
ngabiting bina tulang lawan sawit minupurna sapu jendaning Bathara Ndara. Sampun ngantos damel kagiyating kalih kula Petruk Kantong Bolong ingkang sowan ngabyantara wonten ngarsanipun Ndara Werkudara lho. Wong etan Petruk gawe kaget padha becik satekan. Nggih. Rajane sekolah mboten manggalan setunggal napa mboten ngantun namung sembah bekti kula mugi kapur Gus. Iya. Wis tak tampa mbara penake nggon gulung. Nggih. Ngajar radi susukan mboten kirang setunggal menapa lho. Wah, wong edan Petruk. Petruk. Kowe ya padha becik satekanmu to Petruk. Nah, sinuwun Mandura. Wah, layak tetap batin. Batin piye? Gajah Kyai Puspadenta jehe teng alun-alun. Wah. Bekti kula katur sinuwun. Ya. Wis ndak kontal saka pangabekti kula liwat pangestuku Tambanana to. Nggih. Kapundi mugi dados jimat paripe. Enake nggon wulung ngguh. Nggih. Ngados boten kirang sunggal menapa lho. Petruk kowe ra ya padha becik satekanmu to Petruk. Inggih nuwun sewu. Kepareng matur wonten ngarsanipun Ndara Werkudara lho. Bilih sowan kula menika mboten saking pikajeng kula piyambak. Kula menika dipun kengken. Sinten to ingkang ngutus kula mboten wonten sanes ngajari namung kakekne Semar Badranaya. Lah niku. Petruk kowe ra ya padha becik ta, Truk. Lah sinten to Semar niku? Semar niku mboten wonten ngajari namung bapak kula, maratuwane bojo kula nggih mbahne anak kula. Petruk kowe ra ya padha becik to. Lah dene wigati Allah kuwi dik. Petruk nuwun. Kowe dibakeke paman sepunipun kajenge. Pancen tak jarak kok. Lho. Kene ngopo kok ora ditampa iki? Kene ngopo? Ora ditampa pripun? Wingi nggawa rek kula sayangake mboten bali kok. Wong edan wong ngabrak rek kok. Lho, rek iku ya nyawa nek. Ya, gugu karepe dhewe ora cukup. Iya. Kowe diutus dening Kakang Semar Badranaya. Nggih. Wigati apa ora? Niku ngaten nggih. Baris kures bloko suka kemawon bilih kakekne Semar Badranaya menika badhe ngawontenaken wilujengan. Wiras pantes badhe ngawontenaken tasyakuran. Sing dislameti apa lan sing disyukuri apa. Nah, niki ngeten. Kula kang matur nyuwun wekdal sekejap kemawon. Iya. Bapak Semar niku ajeng wilujengan. Sing diwilujengi mboten wonten sanes kejawi anggenipun Ndara Werkudara sampun kasembadan gaya kawruh kasampurnan. Niki kudu dibancaki merga kurang-kurang bejane sisih sembile badhe gedhe wilalate. Lah niku dene anggenipun syukuran inggih menika karana Ndara Werkudara sampun kelampahan kondur saking samudra Minangkabau kanthi seger waras utuh tanpa kurang sawiji napa. Iya. Banjur karepe Kakang Semar dina iki kepiye? Lah iki ngeten. Gandeng sing dibacaki niku Ndara Werkudara. Pinten menika sampun resminipun yen Ndara Werkudara ngaturan tindak ing Karang Kadempel. Sareng-sareng kaliyan kula pun Petruk. Niku ra ngaten to cetanipun niku. Awit menapa, Gus? Kakekne Semar iku pun urunan sari. Lare jaman now. Jaman now utawi jaman sakniki niku wah. Nek nggon perkara tasyakuran nggih tradisi niku oke-oke pun do lali. Niku. Luwih-luwih perkawis nggon bersih desa wayangan. Niki malah enten sing ngandhake jare wayangan ki musyrik. Niku ya ana. Niku nek mriko-mriko wae nek mriku mboten kok. Ngoten niku tegese mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni. Niku nek mriko-mriko. Niku.
Ning nek ndronco Sidareja mriki wah waculi jempol. Saestu. Ndronco Sidareja menika nuwun sewu. Ndronco Sidareja menika wajar hebat tradisine oke, keseniane maju, agamane ora lali. Nggih napa nggih? Mila tepuk tangan kagem para warga Ndronco Sidareja. Buka Sesuk-esuk diundaki lho. Wong edan iki urung-urung nek kok mundak. Boten iki ya mung guyon. Pramila saking menika, Gus. Sowan kula menika dipun kengken kaliyan Kakek Semar. Nggih, daya-daya kanguran wonten ing Karang Kadempel. Ngestreni anggenipun kakene badhe ngawontenaken tasyakuran cekak semanten ngatur kula Den. Kakya risang kapirangung onang ul kinem bedong bedo sangraning bawono iya si tukang walega Pakudoro Nyai Pakudoro kadanipun kakang Yai. Dina iki pun kakang bakal paling dawuh kelawan Nyai Pakudoro perkara kowe arep nang Karang Kadempel karepmu. Kowe arep ngestreni kelawan kakang bodrone ya nggone anake tasyakuran kowe sakarsane Siadi. Gatine tak jaluk Siadi aja lali apa kang dadi pratanipun kakang ana ing Jodipati kene. Kentore kalumban iki pun kakang nampa panangise Nyai Prabu Duryudana kang supaya boyongi Nyai Pakudoro. Kajaba saka kuwi pun kakang kang teka luwih dhisik. Aja nganti ngendhake perkara iki. Mangko sabubare Siadi waktu Nyai Pakudoro tedak ana ing Astina. Kuwi bakal tumedhak ana ing Karang Kadempel sakarmu, bakal nampa pangboyonge Kakang Semar ya sakarmu ning bakule rembug. Dina iki lagi ana panangise Nyai Prabu Duryudana. Kuwi pranjalipun Kakang Yai. Nuwun sewu. Niki enten napa nggih, Gus? Sasampunipun kula ngandharaken gatine perlu kadosipun mesgul penggalipun Simpur Mandura. Syukur poyen to dileki. Kamu ono iki tunggal kelawan Kakang Mandura. Kakang Mandura kautus dening Kakang Prabu Duryudana. Supaya boyong Nyai Pakudoro awit negara Astina ketaman pagebluk Mayakara. Bisa sirep kalangane negara Astina yen to dileki ditunggone kelawan Pakudoro. Niku to? Iya. Monggo mawon. Nek wong sewu sakula menika mboten ajeng eling-eling niku mboten. Niku aturi emut aturi eling sinten to para Kurawa. Kurawa niku cacahane pripun ning jaba ambune piye? Pun bola-bali ndara-ndara kula para Pandhawa ususe sampeyan niku. Ping pinten to para Kurawa gawe cilakane ndara Pakudoro utamane para Pandhawa. Lho niku Mas. Wong aturi eling. Kok ateges kula dimundhak-mundhel lampah nika mboten. Nanging wong saengga dieling-eling perkawis para Kurawa. Cacane Kurawa niku pripun? Kurawa niku anggere ana wong rukun sering. Anggere ana wong tentrem pikire niku mesti ngisra. Niku Kurawa. Awit kepareng emok sinten to ketuane para Kurawa? Ah niku Patih Suntutis niku. Niku ketuane kumpulane para Kurawa. Niku ngendi papan, ngendi kumpulan RT, kumpulan RW, kumpulan bersih desa. Anggere ana sengkuni niku mesti ngisra. Niku nggih napa nggih? Luwih-luwih bersih desa ngene iki. Kok ngisra siji sengkuni loro sing ngendang. Saya anggere sing ngendang rembug cincin.
Bisa bubarke wong omah-omah iki. Lambemu iki apa? Monggo ngaturi mudhun. Latrimut bab perkawis mulatanipun para Kurawa. Kandhara. Siadi tak jaluk aja ngrungokke guru jagat. Ora sang ngrungokke kodhok sing muni jroning ngeleng. Siadi kudune pun kakang iki sapa? Pun kakang iki minangka dadi ratu. Ratu iki mau dadi menungso ora ono sing kandha. Mongko pun kakang kuwi dikongkon kelawan Kyai Prabu Duryudana nggone kepengin ngluhurke asmane Kyai Werkudara. Boyong Kyai Werkudara negara Ngastina sing dikongkon ki mau Baladewa. Baladewa pangkatku ratu. Nek beda yen kowe napa panangsih pakan Semabadraya. Kakang Semar ki pangkate apa ing atase pangkate lurah luwe-luwe Petro. Petro ki derajate apa? Derajat kere kok ana ilone. Lha iki apa? Nyuwun wekdal sekedhap kemawon. Kangge aman suwi Sang Minulya sinuwun ing Mandura. Iya. Dina iki tak pasrahke kowe nanging aja tinggal duka kaprayan. Wo, boten pitu benteng randilanan kok, Mas. Kula sing duwe tata krama. Nyuwun sewu kula ngingkur sekedhap nggih. Iya. Nuwun sewu sinuwun Mandura. Apa itu? Santai mawon. Ora sabengok-bengok direwangi bengak-bengok melu jam tengah 5 ya urung bubar. Santai, pokoke khusus malam ini santai mawon. Nunggu kape dhewe piye? Nuwun sewu. Yen boten kleru menapa kang dados mangil kula. Jadi Kyai Werkudara coba beritano. Kyai Prabu Duryudana kelawan Kakang Semabadraya. Kyai Prabu Duryudana nggone kepengin ngluhurke asmane Kyai Werkudara sing dikongkon boyong ora ana ngajak pun Kakang. Pun Kakang Mandura, pun Kakang iki derajate ratu. Ratu ki mau derajat manungsa ora ono sing padha. Ning bareng Petro. Petro ki derajate apa? Derajat kere. Iki lho. Niki sing ajeng kula luruske iki gak perkara niku. Iya memang. Betul, kula kere ngakoni. Nek kudune sampeyan niku isin. Awit menapa sampeyan urip sepisan. Didadekke pangkat wong duwe pangkat, wong duwe dadi ratu lho niku kudune sampeyan niku seneng. Nek ora ngono ki cacane. Lho mergo ratu niku tindak sakocak mlaku sejaka dituwak ditiru dening para kawulane. Lah sampeyan dadi ratu cacane mencra-mencre. Esuk sore, esuk tempe sore dhewe dadi apa kaya sampeyan. Lho niku Mas. Langkung-langkung rembak perkawis lantang nika lho niku. Sampeyan kok pamit pangkat. Pangkat niku apa? Pangkat niku sampiran. Nyawa gaduhan bondo niku titipan. Niku. Sok sampeyan kali kula nek boten manipati niku teng mriko niku ora ditakokke. Baladewa. Petro kowe saiki wis mati. Kowe biyen ning Macapada ning donya ki mobilmu pira? Tumpakmu apa? Petro kowe saiki wis mati. Kowe biyen ning donya bojomu pira? Iku ora ditakokke. Sing ditakokke, Petro, Baladewa saiki kowe wis mati. Ning donya biyen amamu piye, tumindakmu piye, agamamu piye karo tangga teparomu piye? Niku. Yen tumindakmu bener becik karo tangga teparomu apik, nyemplung swarga. Nek tumindakmu sasar susur, cemplung neraka. Lho niku. Nek beda kali Sengkuni niku. Sengkuni niku sok benek mati niku swarga ditutup rapet, neraka dibuka ngoblak-ngoblak iki lho. Cangkeme. Wong ora ngerti apa-apa lah bedas elek iki.
Lho niku Mas. Lah sampeyan kok pamer bondo, pamer derajat pangkat. Sampeyan juga ratu kok ngenek-ngenek. Boten sadi ngenek-ngenek pun ngerti yen sampeyan iku ratu, sing ngarani sampeyan bakul pendungan ki ya sapa? Kok wong edan parang saya makitik ake kuping ngabake saya. Betul nyuwun. Yen ngono bola dewa tebake saya ngono. Saya barane nopo? Yen kok kasetene Petro cilik padha gedene bisa nglangkai bangkene bola dewa. Ora iso ora suwe. Bakal ndawuhke Kyai Werkudara. Ah iki santai. Jagate wong obong kloso. Nah, iki jumbul iku ngimpi pirang-pirang dina dikeroyok sendok wingi. Neng dronco kene Petro disipet alus karo ratu mandul. Malah ngajak mawon. Orane karo bola dewa. Ayo, sing ora kleru sumbar sampeyan. Yen kok kasetene Petro cilik padha ben bisa nglangkai. Ngulungke Ndara Werkudara tak bayar kenceng. Ibarate wong dadi tuku regane pinten. Ayo saniki sing perang saniki napa mengko. Sing perang nang jaba apa ning jero ning nggon padangan apa ning nggon tengah ning nggon garingan apa ning nggon telesan. Yen sampeyan kepengin tak langkai. Amekar, dina iki tak langkai. Sono tesu. Iki lakone apa? Tanggap larang-larang ya ini langka-langka. Cik. Tunggu tanggal mainnya aku patih sono tesu. Ini kelaman bola dewa. Yang ngono tutuke papan ora metu jaba loke dosa wah yo salah. Kowe naraswara kresna kalang tunggung jamirong yang jaman non sinar Kyai Werkudara bila kita jaluk kanthi bang perkara pun kakang bakal boyo Kyai Werkudara difungguri nanging bakune rembug ora lega rasane ngati kono Pandhawa Jodipati pun kakang dicecamah kelawan wujude ponakan kula kang sapa kuwi perkara boyo Kyai Werkudara difungguri durung lega rasane pun kakang yen durung lakon juwen-juwen panane kula Kriwikan dadi grojogan guyon dadi tangisan niki pripun Gusti? Iya. Kakak buka pancen kaya ngene kananing Jodipati nggih. Kula niku yo bumun Petro nek dengaren mamang-mamang kaya ngaten. Iya. Kula kan sapa kita jaluk kanthi banget. Jogo marang katen pamane kasatriyan Jodipati. Ih, ajeng sapa duka? Aku bakal mungkawin sanggar panujan minta pitutur marang bangaku. Inggih, ngisolaken dawuh warmawit madhawasilan. Iya, ngiras pantes bubarno kang padha gantung sipur gagak buku. Sabedakan nalika wau wis para sadane ngadenari ya Werkudara. Ing mangkara sok minta sanggar panujan tiyang ngarsa kang kepengin
Jumangkaing suku kami sunaka balabaing samudra watu.
iki ra semangat. Wah. Ayo kanca karawitan gular laras. Ayo. Lah puspita laras bubuk. Ayo asungan rene kok mbok karawitan edan kok. Iya. Iki karawitan sak perangkate. Kuwi tilarane sedulurmu tuwa sawarga. Almarhum Ki Joko Saratana. Ya bakku rembug awake dhewe wis koke dawuhe almarhum. Sing bakku mung nderek ndedonga nduk muga-muga panjenengane sawarga Ki Joko Saratana tansah nampa ana ngarsaning Gusti. Adohna siksa kubur lan rakane tansah manjing swarga langgeng. Amin Allahumma amin. Matur nuwun. Dongane Kyai Kantang. Ya, monggo budipun pakenaken monggo. Ya. Penggirong yang bisa dikencok rupa kencok. Yai loro wis padha gantre. Iya. Ya sing penting sehat lho. Tanet karo Mas Dimas. Sing penting kuncine sehat. Iki sore mau kelangan sedulur tuwa Gombang Mas Hartono Gibran. Lagi teko iki panut terus. Kok terus prembi. Ayo jenenge kelangan sedulur. Muga-muga kabeh dinaringan sehat. Amin. Mangga Bu mangga. Ya. Iki binarung suwani gamelan ora patek cetha. Apane nggon cengkok iki lho. Nek cara nggonanku iki cengkok pamecat nyawa. Ayo, wah ning iki tenan kok. Pancen karawitan gular laras ijos brigas. Sik ora coba tak nyelangi mumpung diberkahi padha karo kadang-kadang karawitan. Monggo senggahan iki. Nyuwun kanthi sanget ingkang wonten nginggil panggung ingkang rumaos kakung. Dipun nambali senggahan nika. Piye? Oh
seterusnya. Lah witekno kene sing bayar. Sing bayar iki sapa? Iya. Ya. Yo kabeh. Sing rumangsa ngakung karo Mas Topik tanpa terkecuali. Ayo tak toleh. Ora muni wah, aja takon dosa. Sesuk-esuk cawokane 75.000. Malah men. Ayo sing ndang yo, gelang-gelang yo. Nyekel mik kowe. Ayo, sing jedor barang yo yo. Wong gawan jalan antukan. Ayo, ayo. Yo Mas Pukon ya Mas. Jikro lu, ya yo. Jikro lu ya yo. Kon tenang mawon. Iki kok nggon senggahan kompak sesuk-esuk jajan soto to. Nek ndi nang Prambanan. Malah boleh ngeleh nek. Ayo. Yo jiro lu ya yo. Hai iki sapa? Sing iki masuk kita muni dereng. Pripun? Masuk kita muni dereng. Oh, dereng. Muni dhewe apa nyepeleke. Ora pek kowe iki aja dipek ketua prawitan. Ayo, coleh mik, ayo, nikel mik. Halo Mas Wito. Halo. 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 Sehat? Ya. Semangat? Semangat. Normal? Normal. Waras? Ora. Ora. Ora waras. Ayo. Yo leh lu, ya yo, yo. Urung ae. Oh. Umane bener kakek rokok le. Ora. Jiro lu ya yo. Wah, si dorok. Ayo. Coba Yai Putri Sekawan ya coba. Ayo Mas Topik. Iki tes vokal. Jiro lu ya yo. Gagas-gagas kok lanang karo wedok iku sok Yai Putri. Apa iya kandhani ya. Ajane Mas Purwadi ngono. Iya. Mangko. Mangga Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku sing setini-tini dhewe, anakku sing moblong-moblong dhewe limbo. Kala ngawuh apa yo Pak. Ora ana basa kang indah sastra kang edi mung kajaba netik mamelong yo. Ngaturake puji syukur ana ngarsaning Gusti ya Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ing mrikalungguhan iki aku kelawan kowe sing nang kuyung para kadang-kadang karawitan gumelar laras. Iya.
dereng sarawung silaturahmi kelawan para warga Windranca Sidorejo Kelurahan Ringin Larik Kecamatan Musuk Kabupaten Boyolali sowan ora ana alangan sawiji apa Nduk ngono banjur para warga ngene ngadani pacara apa ngene ya Nak kaya adan rupiya kang wis kaya taun-taun nganggep umur ya para warga Windranca Sidorejo iki ngajari upacara bersih desa ana sing ngarani resik desa ana sing ngarani rasulan iya padha wae ujube tekad kuwi nunjukke rasa syukur ana ngarsaning Gusti awis saka pinaringan kanikmatan kaberkahan ingkang malimpah-limpah iya bakune rembug ya awake dhewe kelawan para kadang gular laras derek ndedonga muga-muga para warga Windranca Sidorejo sabubare ngajani upacara bersih desa bisa adohna bodho rencana cinaketna kanugrahan kang agung lara sesakit ama-ama kang ganggu gawe sumingkir saka imakan kene amin Allahumma amin penting tansah pinayungan katenteman karajat lan pinaringan rezeki sing berkah barokah iya hibah dasare sowan rene papan ya semua disembadani iya iki mapan ana wing dumadi RW 5 Nduk RW 5 ingkang kasta Bapak Taufik Budi Suparmo iya sing nguyuh bapak-bapak RT piro RT 19 20 RT 19 Bapak Mulyadi RT 20 Bapak Jumarno ya sing daleme minangka wayangan utawa tuan rumah bisa RT 21 Bapak Kirna Mulyono ora lali matur nuwun kelawan bapak-bapak panitia ketua Bapak Doyo Sunaryo iya kelawan sekretaris Bapak Wiyono bendahara Bapak Darmanto iya matur nuwun ora lali iki diberkahan para punden lan sedulur-sedulur kaya apa panjenengane Bapak Joko Sutejo ingkang asta kepala desa ing kene iya lan ora lali panjenengane Ibu DPRD Boyolali Ibu Nani Haryani kuwi garwa saka panjenengane kang minanto makurnaken Bapak Nanang Hirlani iya matur nuwun rawuhipun Pak tobat seneng Nduk wah ora seneng borok dasare gumlare kaya ngene gamelan hebat wayange ya jos iya matur nuwun iya karawitan kaya ingkang wis diaturake karawitan gumlar laras pimpinane almarhum sedulurmu tuwa Ki Joko Saratana iya matur nuwun iya lho apa kakean gunem tanpa guna bakune iki seneng-seneng iya ujug tekad atur nalipun kelawan para warga Windranca Sidorejo ngene iya iki sowan mrene ora dhewe ana bintang tamune iya bintang tamu sing wis ngetren iki aku cilik nganti saya ini ya sekjos seksis ya nek ngene iki aku ngaturi ya Mas iya mergo kuwi barane sawarga paku cilik sing ana bejo sing nalika semana saiki lenggahe ana Kalimantan wis almarhum iya nggih boten ngira-ngira stomak mergo sing diatur-atur ki Mas Bawit kelawan para kadang iya ditanjake lho iya monggo Mas Bawit kalian para kadang kula aturi jumeneng sawetawis kairingan lakon aja diplero iya monggo gumelar laras yuk dados monggo yuk say
Mbak Cange iki dalu. Wis dalu Mas Eko. Nggih, dalu. Nuwun sewu Pak, kula mboten lepat kok ngaturi Mas Bawi. Mboten. Kula niku apa-apa iso kok. Kok apa iso iku Mas pripun? Senajan kaya ngene ora rupa. Kula tanpa rupa. Nggih. Ki aku iki iso Mancala Putra. Mancali Putri. Hei. Iki maksudnya pripun Mas Eko kok iso Mancala Putra Mancali Putri maksudnya? Tegese Mas Bawi ini kan Laura. Laura itu tegesipun. Kok Laura iki pripun? Laura niku lanang ora wedok ora. Jadi judulnya ini Luna Maya. Luna Maya. Luna Maya maksudnya? Misalnya? Misalnya Roma Irama. Wes. Berarti dewa ya Pak ya. Orang mesti baca kerana. Nek tegese babi iki apa to, Pak? Wanita sing iso dikawin. Oh, ngono. Lho, aku kira yo Brahma Suta. Brahma Suta. Wong padha sing ngerti aku iki rasa-rasane guringan. Aku tak kei jeneng iki mau ben bisane wong iki ora rasa-rasa terus cetha welo-welo yen babi iki wanita sing ora iso dikawin. Yo ibu-ibu niku terus gelo lho. Ya aku iki gak kaya ngene lho, Bu. Wong ngene kabeh loro-loro aku. Iki ketoke ndak wali ta ya. Tak mampu nek gawe dok kene to. Lah sekali cilik-cilik ra. Tapi cilik padha anu gumpul kabeh. Rumah sakit tak lek gak Bu, gancine wis teko. Masa aku doleke ganci lah ya aku seneng banget. Itu seneng banget. Limbo kalian Cange ini Mas Dawin akan bilangku sampun tobat. Sinten? Mas Dawin ini pun boten mangkal ya Mas ya saya kira Mas ya. Aku wis ora mangkal. Alhamdulillah. Wis karo bentar iki wis padha ora mangkal. Alhamdulillah. Saiki wis online kabeh ya Dik ya. Aku malah bahaya. Kowe nganggo aplikasi yang jenenge Mlicet kita Mas. Mlicet. Oh iya. Ora aplikasi kok Mlicet lho. Bali. Derek kita mangan. Nggih. Nggih. Pak ngene wis dari iki to. Nggih. Ayo kene cilik anu ki ya sing ngomong ya aku Ya, nggih. Berarti Mas Bawi nama Bu Limbo dan Mbak Cange yang ngatur ini berarti Mas Bawi ini ketok mateng. Loh, lho. tuwek. Kalau ngomong tuwek beda mateng. Mateng nggih. Nek mateng iku nek mangan codot terus piye? Lho, kan mateng yang wis kok didelok. Kita modal no. Iya. Nggih iki derek Bedonga. bahagiane Para warga Indra Sidorejo Dronco Sidorejo. Arjo. Pengen lari kusuk boyo lali Jawa Tengah Indonesia. Berarti ku wong ini. Lho, Lu berarti ngerti no. tanah tumpah Dronco. Lu maksudnya piye, Mas? Lho, tegese iki Dronco ki ana benahe kan Dronco ki lagi ora mung Dronco. Ana tegese. Lha iku kan rencanane Mas, aku mau ngedum-dum pres ngene Mas. Salahmu mengejak aku tak. Ngedum-dum pres lu kok ngantek Dronco. Ya wis Dronco dadak kowe ngejak aku rene ngapa? Lah lakone Pak RW, Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi, ya Pak Oh, Budi. nggih, matur nuwun Pak Budi. Nggih, mugi-mugi ikan balas budi nggih. Pak Budi. Pak Budi ra salah dibales. Lah Ora salah kok dibales. lho, nek dibalas kok mata aku. Iya. Dronco Mak ya. Dronco. Dronco ki asma kinarya Jawa dalam suatu nama ada makna. Oh, ini. Dronco tegese datang ana rubeda, anane mung rukun karo kanca. Oh. Dronco itu Datang ana rubeda, anane mung rukun karo kanca. kowe iki nek Dronco Dronco. kowe. Dukung Dronco. Desane Ringin lari. ringin lare Hmm. yo tegese. Yo golek-golek ya. Golek-golek ya aku. Yo kudu goleke. Iya. Yo kudu disiapke kok. Golek. Ringin lari. Rino nyibadah ora lali supaya uripe orang-orang mari. Wow. Biasa kok tangannya Tepuk tangan lho. Aku yang golek seminggu loh Mak aturan. Ki mau. Kita dadak kene iki ora mumet ta. Ora. Masih mumet ya. Ringin lari kecamatan nih. Musuh. Musuh. Ana tegese. Muga-muga kabeh warga pikantuk kamulyan nganti tembe besok. Ya. Ya, kowe. Saiki Boyolali. Boyolali. Ya. Boyolali. Boyolali. Iya no. Ora ngomong ket mau. Senengane kali dadakan ini ki lek ya bingung. Boyolali. Boyo. Oh. Yo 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 bener
kewan. Kewan, boyo, lali. Ayo. Aku dhewe ora tau eling kok ya lali kabeh ya aku mbok takoni ngene ya bener lali iki. Boyo lali tegese? Ya sak kabeh aku lali ae kabeh. Boyo lali iki tegese iki boyo iki mau ki lanang. Nek lali Lali iki orang kelingan. ora kelingan. Berarti wong Lali lanang aku sih. wong lanang ora kelingan dadine aku itu. Kene-kene ya aku yo bijak kok. Iya. Ning tenan kok. Sik, Mas Dawin kalian masih kok. Jadi Pandai disembadani. Kula wae kok bocoran kok. Ribut saking Pak Ketua Panitia Pak Ndoyo. Wah, gagal. wah menika sampeyan keluarga panjenengan kejubukan apa Pak? Anu sak mungkin lah demikian. Malah kerawan Mbak Dawin, Mas Dawin. Wah, menika. Ini barang sepan mriki kula saestu kok. pripun? Wah, jam pripun? Anu Mas Dawin. Wah, nggih pinten Pak? Mas Dawin itu kok mriki selawe yuton. Wah. Napa terus sampeyan ngaturi selawe yuton mriki? Tak omong. Aku mulai saiki ya, Pak ya. Aku isin ya Pak ya. Tak boleh sih. Jenengan oleh mujul-mujulke, kemujule dia nek ana sing naga kok ana sing naga ya aku. Nggih. Berarti selawe yuton iki hoa. Sak selawe kita itu 20 tahun. Oh, 20 tahun. Oleh selawe kita sak undangane para mantan iki lambe iki saka emas kok piye? Ya, nggih pangetoni Pak Dalang. Nggih. Nggih, ya alhamdulillah. Nggih. Liyane wis do pensiun kok aku yo jadi Heeh. sampai saiki wis alhamdulillah. Kae. Ayo generasine saiki wis oke. Ya kok aku biyen Tetap moncer. biyen bebanci ngono Iya. kae toh. Terus saiki Jane aku wis bosen dadi lanang kok malah teruntul gaji sak daya ora. contohnya Eh? di mana? Ora enak contone ning kene iki. Oh, niki putri apik. Oh. Iki dok Oh, kabeh. dok kabeh. Iki ayu kabeh. Hmm. Ikan papat ki ayu kabeh. Ayu kabeh. Intone mung siji. Apa? Bedane kenapa? Lu gue apa? Ora. Dandanane Wis sama mondok jenenge. Artika. Nek Atika ki meletak ya kendari ki semua aja. Apa? Oh, maksudnya nek kesel saja. Gitu yo. Oke. Mas Dawin. Sik ana. Punten yo, kandheng kula nika bangun mboten pinanggi yo, bono semanten Mas. Lho. Kula Nggih saparing-paringipun kula arep ngarani. aku tak yo ora enek musik iki. Enek kae, komplit lho, kanca-kanca komplit. Kira-kira sing disuwun napa kula manut mawon. Bah, yo yen ning tawak napa-napa. Ya. Napa wakil muridé Pak Bintari. Mbak Gendari monggo katon gimana? Nah, iki lho kembar to, Mas. Lho kembar. Aku gak tadi kembar. Kembar, Mas. Cakeme kembar. Gendari katon. Syukur Pak Bintari bawa panjenengan langgame. Kula Nggih. yo Ini suara wedok lho, Mas. aku. Iya lho. Yo lah gampang nek aku kok ngono kuwi. Wis Aja nesu. marai kabeh untung aku ra muni elek. Ya aku bawa nengnya selonjor. Oh ora selonjor. Kenapa? Ya sing ana meteh. Aku pengen gitu dari susuku loh. Sing di Pak Gendari. Dia kok betul golek-golek iki. Oh, alah. Wis kotor Mas, kotor wis Cocoknya piye cocoknya? kakekmu biar ana tengah-tengah. Iya Apa? sih. Bojomu apa jenenge? Andri. Andri. Iya. Anune gede belok kiri. Kalau belakang kan betang barang belok kiri barang. Oh, iki anu kok garwane Mas Andri sing anu ngastos siang teng Buri Bali ta? Iya. Nah, iki Mas iki sing ngastos siang kok Mas Andri iki dalang. Oh iya. Iki banipun Mbak Bintari nika budalang. Oh alah, cek. Alhamdulillah. Mugi-mugi dados warga sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Terus ngucap. Ya. Iki kok rada ora penak. Soalnya lagi usum Mas iki, Mas. Sesama lebih murah, Mas. Iya. Pakai promedi. Gendari. Kiai kok luas. Luas. Anggo apa kebayang sandwich kaya Wes jan kowe kok tenan iki apa ora nyuwara ngono ki ya? Nyuwara
sing biasa ini Heeh. Orang ketara Yang nek. parani. Kaya Mas Babi dino iki jane pengen sanggulan, pengen nganggo dandan, pengen nganggo wedok. ning aku wekar. Lah ngopo, Mas? Lah biyen aku wis ning kene iki. Heeh. Gara-gara aku sambulan ke. Heeh. Lah kan aku ditresnani Oh, sing pencut. Sopo? Dari semuanya. karo Juwanto. Eh, Pak Juwanto. Pak Juwanto. Karo Pak Juwanto. Tenanan ora kowe iki. Aku biyen iki cinta mati lho karo Pak Juwanto. Pak Juwanto lu gawe dicoba. Lu gawe ndi? Coba sih. Ciri-cirinya Pak Juwanto ini piye? Iki wis banci cadok gitu. Sing penting kan urip. Iya. Sing penting urip digawe lanang ra iso urip. Iso yo, Mak. Iso. Mangane tak iso, Mak. Ala apane wong aku delok wis ndak malah lepas kono ngono wae. Pak Juwanto kan asuh pundi Pak Juwanto? Oh, nang aku oleh jarene cinta mati. Dari kita mati. Oh, ya iki lho kok mau tak ngembul. Tak ketok. Pak Juwanto tegasnya apa, Pak? Pak Juwanto. Artinya apa artinya? Iya iki Juwanto. Jujur. Jujur. Iya. Wan. Wan. Wani. To. To. Tombo. Eh. Iki berarti nyanyi bisa wae. Oh iya. Sampai ini kan dari sini ya. Gue bisa wae tapi bisa wae. Iya. Iya. Mbak Gentari bawa, Mbak. Bawa kan. Dari mana kamu dekat? Merdeka paring-paringipun kangen monggo. Iya. Kangen. Nggih. Kita bisa silawase nggon. Lah. Mbak Iki ya ini Kang Mas Dur. Mas Bol. Wah, Wah, ini guruku Mas Iwan. lho iki seniman senior. Zaman biyen aku lho apa-apa ki sing geret ki. Panjang goreng yang gadung. Dunia mau bakar karo ya aku digawane kuning kene. Zaman sekolah ki wonco kulon senetan. Nggih. Kuwi kabeh penyanyi nek ra gawe laura. Wah. Mas Abi bisa tak dulu nyanyi tutup kelampak. Alhamdulillah saya dari tumbak tutupan. Alhamdulillah. Senang. Oh lagi ambil kalau ini rasanya kecangnya Mbak. Ya sapa sih? Apa iki? Kangen dari ini. Kan. Apik banget itu. Mudah. Apik banget suaranya kebatinan. Iya dah. Bener. Ora tau dikorok. Nyanyi yo punya. Lah mau kayak apik banget kok bener. Ayo. Tepuk tangan kanggo Mas Bawi Polda. Tepuk tangannya macam ini Pak Galang. Tepuk tangan malah kayak tulis enggak mungkin. Aku nek tepuk tangan iki lho kan boleh sing tepuk tangan iki. Ngopo? Kalau Nanti muridnya Ayo yo. siapa kuwi? Aku kan dadi linggo. suara gede banget. Kayak Ora sesuk. Tak boleh kalau jiwa ngene iki. Lah kok itu. Itu. itu asli. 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 Tenang. Asli segala. Asli subaran kaos kaki. Semoga di persanya mereka banci padu. Bahkan aku gaji. Tutup banget. Dulu itu. Sekarang Ayo tetap ngomong. enggak. Iya, Kak.
Iya. si Gen ini weton saka isi wis kabeh iki temido sak luar-luar iki mesti temido. Iya, iya isi telung sasi saiki Pak ya. Kalau sasi meledak maknya lagi golek. Iya. Kan dengan Sing bisa ibu kari ya, anu, semono ya. Marahin oleh salah. Kene dirasa tenani kok ya. lah jadi ngono nah guruku lah ya putune. Aku nek wis tuwa iki kesupen kabeh iki dadi pikun kok ya. Nek pikun ora yang sudah rumah ngono. Alhamdulillah. Iya. Saya aku ki motor perang kok tenani. Tak sapa tesek ya. Seleramu Seliramu nate ngendi bar niki siake udiane ta. tresna lahir terus sing Wis. Iki pokoke anyar iki mantul-mantul. Lah iya to. Wong wedok iki beda lho. beda nih. Nek ngomong wedok ki lak ra diapa-apake biasane keder. Dek urung diapa-apake wis ora keder kok. Iki disail kok Mas tadi. Ora bisa. Lah piye? Lah sekoke wis mati kok. Tanah jarangan. Ora kan. Nek tengah kan setang seker Mas. Sentak seker. Iya, Mbak. Memang Pitung sasi Maka asbabi bersaya. Jangan
sedaya ingkang sampun pinarak J, apalagi ada doorpress Wah, ini wah, itu akeh berapa sih Mas? Oke. Iya sih. Langsung Mas apa-apa. Jika limo saja Mas. Ya. Limo, berapa? Limo. Nah, langsung dibacakan dulu. Oke. Nggih, kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun pikantuk kumponipun nggih menika ingkang pikantuk kebingan undian nomor 0066. Jadi dompet saya ini nggon snack 5. Oh iya. Nek tutup snack terus lewe dibuka enek nomore. Oh nggih, Pak, senengnya pun dibuat kan bisa nggih, Pak? Nggih, enten nomore. Wonten nomor ingkang nempel wonten mriku. Nggih, buat semuanya silakan dibuka. Enek nomore. Piro Pak nomor simo Mas? 0066. Bapak Ibu, jadi Bu enten sing kagungan nomor kosong. Enggak ada, hangus nggih. Nggih, kosong hangus nggih. Betul. Ya. Salah jenipun. Mau ya, jadi kita kasih kesempatan untuk yang Salah lain. jenipun kosong setunggal dan kesal setunggal. Monggo. Kosong setunggal dan kesal setunggal. 0151. 0151 pun bersani senekipun. Nggih, tersennya nggih Bu. Monggo. Senekipun 125. Lho lah. Kok nggih hangus? Hangus, Mas. Gue nek Dua kayak ini. ijazah Mas. Ya, selanjutnya 0275. 0275 wonten. Ada senenge kok tanggane golek ana Pak Dik. Monggo mriki. Matur nuwun. Alhamdulillah. Alhamdulillah nika pikantuk kulkas. Monggo Pak. Polkas. Nggih, niki wonten anu polkas lawang sewu, Pak. Kok kangelan. Panitia minta tolong dibantu. Nggih, ngatur nggih. Oke, Pak Ustaz, nggih. 0275. Nggih, leres Pak. 0275 leres. Iki Mas kulkas, Mas. Oke, terus. Nggih. Niki kulkas menika tutupipun kan gorden Pak nggih. Ngatur nuwun. Lanjut, Mas. Buat ya, Pak. Iki jane. Ya. 0275 sudah. Selanjutnya Selanjutnya 001. Sing nomore 1 apa lagi? Lho Pak Dik. ibu-ibu kan ibu. Alhamdulillah Bu. Alhamdulillah. Itu pampers. Benar sepele menok pampers. Nah ibu cocoknya ya alat masak. Contohnya. Iya kalau wangi dandang, wajan. Pampers ibu sampai nganong betul pampers ibu. Ya, alhamdulillah Bu. Alhamdulillah. Kok Mbak Luki namanya ya. 001. Kowe ngerti Mak? 001 ki mau apa Mak? Salah 008. Iki tekone sik dhewe. Oh, ini kocok. Ngewangi nyapu, ngetepi berak sing barang 001. Ya, soalnya sama kopi kayak ngono kuwi, kali ini kok itu hadiahnya Mbak jenengan. Hadiah cukup terima kasih. Nah, lanjut. Ya, piro Oke, ini salah jenipun uang yang dibuka ya dia. Terus aku sih Iya wes. 0153 Kosong. 0153. 0153 monggo. Ayo. Ya kanca pengawe tak berapa itu. Monggo 0153. Umi. Apa udah kurang prihatin apa? Oh enten 0153 niku pikantuk kompor gas. Monggo. Lah kompornya lama balik untuk ketok. Oke. Selanjutnya 0503. 0503. 0503. 03. Kene hawane adem ya Mak ya. Lain dengan nanti kebun. Buat bahan itu kok pinggir. 05 Nama kita. Oh benar. 0503. Iku Ibu Tumini. Tuh ini Oh, ada nih. Oke, monggo, Mbak Tumini. Mbak Tumi ini pakai mangani. Ini ada segini. Mas Bawi, ini diselani lagu kok ditanya sisa. Oh macam buat kenapa lah. Lo manut sing panitia ini pun. Iya, ada. Sijika Mas. Oh, si singkat selani lagu. Ini
Ada satu lagi. Satu lagi dapat apa ini Pak? Oh TV. TV berarti. TV tanpa layar. TV tanpa layar apa apa? Besok saya 016 itu. 0167. 167 ya. Monggo 0167. 167. Dia iki cah lucu iki Mas. Ini pitulasan gaya Mas. Pitulasan ini seri ini gimana? Sandal pengen hilang ya bocah ini kabeh. Ini. Bilang. Ini bilang Mas. 167. 0167. Nomor piro? Nomor piro? Enggak iya. Cuma apa? Nomor piro nomormu? Lah kok maju kowe? Kok maju kowe? 0167 lah. Saya kuwi 0167. Nah. Orang nomormu kok salah kuwi. Nomormu piro, Le? 0167. Lah kok maju apa? Loh. Joget. Kok kayak nganu? Bocah pinter loh, Pak. Ini dewasa kira kamu bakal lepas gua. Iki kayak dia nih, Mas. Ya, dia ini paling gede dhewe lho, Le. Ini paling enteng dhewe ini. Ini tak kalau di karo Mak Gawin ngono. Sopo ngerti sampe dikepyake dari Mak Gawin kowe. Kelas piro? Kelas Jenenge sapa? Yan. Dian apa diatemi apa diapake? Yan. Diantri Nugroho. Iki nggo buku ya iki ya. Ya, iki alat perangkat alat sunat. Matur nuwun. Madun. Mas Wabi. Robi. Mas buku yo aku ki tante kok emang. Iya. Mbak. Matur nuwun. Madun. Mbak. Mbak Robi. Tambah saya ketemu. Oh iya. Ya. Engko ditransfer ning jero ketemu nek paku le. Ya le. Sampai ya. Terus. Ya. Butange, Nggih. Mbak Ibu. Nggih. Nanti sampun kita ya 5 kayak ini. Mau kok jangan limo kan. Masih ada nanti kita Iya. akan bagikan lagi. Bisa sih ya. J. Mbak Sinta. Monggo Mbak Sinta enggak? Cinta aja. Iya. Pada Suara suling wong mangga suarane. Halo Mbak Ibu. Halo, selamat malam. Selamat malam. baterainya habis. Bukan kamu ini rasa ketika di dalam hati dengan iman berkali Allah raja bunga kok ini ya ampun masih dibeli bagusnya atau yang ini Biar. Wah, jadi Kamar mandi ini gede. arep apa? Aku gini jodoh kuyo Aku enggak boleh nemi alasan omongan sepisan kok lek rawit kan sewu. sudah emang ngomong ini kok berarti Tadi kok berada aja nopo kok lambine loro. Oh, sik. Kuwi nggak protes. Oh, itu itu lagu loro iki piye? karena tapi tubuh wanita itu waduh kalau Ya. ini pasti jika nggak salah Kuwi nek ora loro kok ya iso ngomong kok kira iki loro ki nek yo iso ngomong cakapane. Bener. Lah nek lagi siji nek dikirane piye? Isar dulu. Yo. Isar dulu. Isor. Isar. Enggak, aku pikirane ora. Cinta karo iki kembar. Kok kembar? Iki lahir semua gede
Lebih tadi apa ini dulu? Bedanya apa? Kan ini. Ini. Ini biar lain sama jenenge lho. Lulu. Ini aku kembar. Heeh. Kuwi ana bedane. Bedanya apa? Nek ini iki putih. Mini putih. Terus? Nonoke ireng. Oh, ini putih. Terus? Hah? Apa? Salah. Cek air lho, air cepat yang ireng. Oh, mono. Tak kira kuwi. Padahal aku sing jurus lho iki. Aku berke iki bidore yo. Kuwi liyane enek apa? Sek dalem kuwi. Rada puru, nek ini puruhe. Enggak. Cina mana pokoknya mana sih